Wilujeng dalu macange Wilujeng dalu Ulimbo. alhamdulillah luar biasa. Lek mau nyanyi untuk obat lombok kapok iki piye to? Kleru cangkemku Wale cangkem ki aja nganti diklerok-klerok. Lah piye wancane yo lambene lambe-lambe basa apa ya aku dalu menika apa selamat malam wong bagus. nggih. Dalu menika wonten pundi menika? Kali Pucung. Kali Pucung. Sanan Kulon Blitar. Nggih, ini luar biasa hari wayang sedunia. Wayang dunia. Nggih. Wayang dunia atau wayang nasional? Wayang nasional. Betahe kula mriki kalian jenengan ndamelaken acara seperti ini karena apa? Karena Mas mereka dhewe iki sebagai seniman nguri-nguri. Ngono ta? Ya ora tanggapan kuwi dadi. Kuwi piye to? Ya karena kita sayang dengan budaya itu nanti diklaim karo negara. Boten kados kula mawon. Kula sagete mriki ngeten iki keliling wilayah Blitar niku nggih namung derekne Pak Rianto nika. Pak Rianto karo Mas Kaji Beki. Kaji Beki. Apa to? Rawo. Wonten lha niku mangan kacang mriku kan. Alhamdulillah, Sareng-sareng niku. Dados Ya kula saka penjani cinta budaya. cinta budaya. Hari wayang dunia. Hari wayang dunia. Wayang kan wis diakoni karo UNESCO to. Sampun. Apa to UNESCO kuwi? UNESCO niku apa lho? Apa Kang? Lah kok aja blocone kancane kuwi. Kok aja blocone kancane. UNESCO ki ya iki bahasa Inggris lho. Iki nek ora kulino ndase pecah lho iki. UNESCO ki pokoke United Nation lho. Kuwi lho intine. Corporation. Corporation apa? United Nation Education. Dadi ki awake dhewe ki luar biasa wayang. Lah iya no. Dunia wis mengakui bahwasanya wayang itu ada di Indonesia. Kados kula ngenten iki pun matur nuwun sanget. Lara nek wayang ora mungkin percil iso kaya ngene. Iya. Lagi ngoten. Aku ya terima kasih karo kowe. Lho, nek ora enek kowe ora mungkin aku wayangan nyanding iki pirang 1500 cen tukune iki. Iki lho murah-murah. Aja done. Sampeyan iki tak omongi. Nyapa to tak kei ngenekan iki. Aku mbok tukokno to ngono kuwi. Iya, sebab apa? Tukokno aku ngono kuwi. Sesuk aja cerewet kowe iki rek. Iki lagi apa kan? Maksudnya kita kei ngene iki, sampean sesuk lak sak wayah-wayah main wayang barengan karo Indonesia lawan Bahrain ben iso ndelok ngono. Ngono karo nobar ngono. Sing sebelah mriki bal-balan. Kene bal-balan. Kono. Kakek Sugiono. Dadi Tukang parkir kuwi. tukang parkir jenenge Sugiono biasa. Lah iya. Iya. Niki hari wayang. Iya. Jenengan semerap napa mboten? Apa? Kados kula ngeten iki. Ah. Dugi wau mulai jam pinten kula teng mriku kalih bapak. Kowe jam 5 awan. Nyapo lho. Jam piro? Jam Lah sing teko dheke kok takon aku lho. jam 10 kula sampun teng mriku. Jam 10 bengi iki mah. Sampun. Wah, iya Pokoke nyregepi kowe. nggih no. Lah awakmu Sregep. Kula ngeten iki pun intine sing penting masyarakat seneng menapa le pemuda Kali Pucung, peka pemuda Kali Pucung menjadi bersinergi menjadi satu. Iya. Dadi siji kados kula kali jenengan akhirnya gawe acara sing kaya ngene iki. Termasuk wayang kuwi padha karo pemersatu bangsa. Leres Budaya. budaya itu harus kita utamakan. Lho iya no kudu dul-dul nek perlu tiap desa apa bersih desa dienekke wayang, jaranan lan sampeyan budaya ben ora ilang. Lah nggih. Aku yo mumet budaya ilang aku terus nyambut kene iki. Awake dhewe ya mek dadi tukang tongkir. Nggih no, kados jenengan kan pantasnya tukang urut, Bos. lho. Kaya Pak Rudi kaya Aku gelem aku ngurut, pokoke ngurut bojomu lho ya. Lah alah. Nyapa iso ngurut bojone kancane lho. Lah piye? Nek bojo dhewe iso ngurut bojone kancane. Lah bojoku tak urut dhewe, bojomu urut nang nggonku. Nah, kula usul derek. Aku gak ngurut bojomu merongos, moh. Lho justru niku sing merongos. Bojomu angger angop kaya buta. Sampeyan ngenyek bojone iki. Bojone iki awireng lho, Bos. Omong awayu. Mas yo merongos wayah rendeng niki kanggo Mas. Ge apa? Nggo garap sawah no dikon merongos ngene terus sikile candak retek ning Lah sawah. wong lumrah iki omah ki enek terase, lha kuwi lambe kok enek terase iki ya. Ndak masalah, Saged Bos. nggih ngiyep wong pitu Kados ngeten iki luar biasa. Celentem niku asline Rembang. Rembang tapi sekarang domisili wonten Blitar. Wonten Blitar. Karena cinta wilayah Blitar. Kowe menyatu karo Percil.
Sampeyan iki ra ro, Blitar asline kon ndi ro. Asale teko ndi? Blitar. Babat Blitar sampean napa ngerti sejarahe? Ngono kok jarene wong Blitar kuwi mbiyen sejarahe ya kuwi Nilo Suwarno karo Arya Blitar. Alah kejeron niku kejeron. Desa Kejeron niku. Kandung. Blitar iki Babat desa-desa teng Blitar niku. Babat Blitar iki asline Asal usule niku. Kowe ro. Lah aku nyapo kok pindah rene. Sinau to kowe. Sinau lho, ngaku lho wilayah kene lho apal tuku rantai enek mie ayame. Roh aku. Lah sing apalne panganan tok kaya masaku Tapi yo. roh wilayah Blitar. Blitar maksudnya babat Blitar ki piye critakno? Gen aku nyapo kok saiki ning desa Karangsono. Sebabe apa? Dusune Munggalan. Nah. Karena biyen ning kono jaman biyen ki gawe kuwi acarane Mbah Mesir kuwi gawe manggulan. Mbah, Mesir. Arep Mbah digawe. Mesir, Mbah Mesir dalanku. Panjangan kae. Kuwi biyen jaman biyen gawe manggulan akhirnya katelah desa Munggalan. Wo saka tembung Manggulan dados munggalan mergo tiang-tiang mboten ngertos. Ora ngerti. Dadi getok tular ya. Getok tular. Mari ngono. Manggulan kuwi Iya. nganakne apa to, Mas? Nganakne acara. Iya, Lah iya. biasalah wong manggulan mesti acara to. Lha iki ana acara no. Acara. Mari ngono sing teko Mbrang Kidul teko. Pembrang Kidul. Jenenge diserang. Dadi Diserang kok Kidul. Mergo dulur-dulure dulur-dulure teko Kidul teko. bareng do nyerang terus Nyerang ning kono dek. Masa dek nyerang kok ora enek apa-apane. Mari ngono. Lah iki mangan apa? Oh, lodoh ya. Akhirnya dadi lodoyo. Oh, lodaya ki saka tembung lodo. Lodo. Badokan. Lah kowe ora enek segane. Segane piye? Apa nih? Lah lho Oh iya. Takon sego akhirnya terus suruh adang. Nah, akhirnya dadi suruwadang. Kuwi mergo wong dikongkon adang kuwi ta. Heeh. Bahasa Indonesia kuwi berarti zaman Suruwadang. suruh adang. Artine suruwadang. lah kok ora enek ngombene. Ora enek ngombene enek. Apa? Es serut. Dadi desa Serut. Awal mulane wong ewuh to. Ae wong ewuh akhire ning pinggir dikeki pager jenenge pager waja. Lah kowe dikeki pager to apa enek tontonane wong iku manggulan kok ora enek tontonane. Tontonane apa kuwi? Apa kuwi tontonane apa lek biasa kono ki aku ra apal. Masa iki ya sak cangkemmu ya ngawur ngono ae ben. Ora lho, apik lho ditulis apik lho sejarah kuwi. Termasuk pencetus lho kuwi. Lho aku iki apa lho bos sing tak gawe sejarah iki. Bojoku lho. Ning omah sejarah bos. Lho bojomu kok iso sejarah kuwi sejarah wong wedok gelem isu wong lanang ora sejarah le. Sik iki ketoke kowe curhat kowe. Kuwi pembelajaran. Lah ora larane dhuwit ora dipisu itu lan wong lanang. Kuwi pembelajaran gak kok sejarah. Tapi nuwun sewu niki mboten namung kula mawon. Kersane mangke nembang nggih. Pokoke awake dhewe dadi wong Blitar ki berbangga diri. Kok saged ngoten. Kok saged ngoten pripun? Lah iki jarene omongmu kae apa Jakarta duwe tugu Monas. Nggih. Surabaya duwe tugu pahlawan. Blitar duwe apa, Bos? Tugu ranting. Bos, Tugu ranting. Banyolamu apik lho kuwi, Mas aku tak. Ya jane tenan lho. Tapi cilik. Cilik ra apa-apa somben karo Parianto lek dadi digedhekne. Digedhekne. Nah perlu kebek dalan kuwi nggo somben. Kalih anu usul bakul mie ayame kon ngundakno regane. Lah nyang apa kaya? Ya ben samono ae aja ngeyel. Liyane wis 12.000 kono sing 8.000. Ora apa-apa sementing mine akeh kulupe sing kakean bos kok. Iya, sing penting kuwi mie karo kulup. Nadanya coba pakai nada kersane adik sindene kersane nembang. Oh sinden. Nggih sinden. Lah anu Mbak Liti kecepet. Oh, tembangnya apa tembang? Liti kecepet apa? Kecepet. Lawang. Sedina gak makan. Wah, berarti wis sunan dadak. Wong dhe yo. Pakai nada tembangnya apa tembangnya? Pakai nada. Wah, anu pur. Kae lho tak jupuk teko ngisor. Bintang tamu. Tak golekne bintang tamu. Walah, lah ora ketok kok kene koyo. Ya SD lho. Saya pira? Terus SD kelas gangsal. Ibu Anu sinden cilik. Cilik. Yo sakmene lho kuwi. Kuwi semut. Kowe ora iso bedakne sinden karo semut to, Bos. Cilik maksud sak menten iki lho Angel, SD. bosok. Ya wis. Kang Gareng debok. Spesial kanggo pemuda peka. Kamu depok lu dengan nyekret kowe. Ora tapi kira kangen karo aku to birang-birang dino. Kangen aku. Jarene saiki bakulan koi. Bakul koi. Wis ora aku wis oleh ndalang kok jaman pandemi ka aku ya dodol koi tenan metuki Pak Rianto ya karo potong ngamuk. Apa iso ngopeni kopi? Ning pendopo mbiyen. Sopo? Karo
diangkrengamu ngono. Kae, alah sampean lah kok nangis karo Pendel Parianto sing tak tangisi kowe ngono lho kae. Pentil ku mekakno mesane Pak Irunge ngantek mekrok-mekrok terus ngono. Ora enek penghasilan blas wong seni bosok Pak aku ngono. Modele dalang karo dagelan ada iso ngrumat koi wae. Piye to? Iya to saiki. Kok iki nek jenenge Sowasan Soku. Lah, Iki Blitar lho, ini Blitar lho. Koi Blitar iki luar biasa go. Lah soku-soku enek jani. siro utsuri. Utsuri, soku-soku jani. Wangel-angel lho. Enek soa cagoi. Cap goi, cap gomeh, cap jahe. Komplit. Komplit. Kowe yo ning koi ning omah. Gak. Kolam mek gur sak meter persegi di ngono. Tak kei telu kae terakhir terus pancing karo bojoku. Yo nembang kemo sinden cilik. Coba. Kondene. Nadanya Monggo Adik. Kersane nembang sange mriko betul. Wong ngono. Iki sinden koi ini. Minor. Gawa dhewe. Wong iki sonku kok. Sonku ki luas kon Joko Barat. Ada Dil. Heeh. Sonku ki luas kon Joko. Aja cerewet. Selamat malam. Ya miku tak dol. Pripun? Swantene pripun? Tesih kelas gangsal SD lho niki. Masa Bocah yo cilik. suarane wis mendayu kaya wong tukang ngerayu wong lanang. Lah niki asuhane niki. Coba C minor. C minor. Turutono Mas engko pundhek awake panas nek gak diturun soalé isih cilik. Duh angin. Pripun? Sae napa sae? Sae. Demaki. Yo tepuk tangannya mana? Istimewa lagi nek Adik ulur. Salam kerong. nggih. Lu mlakune ya miring kaya yuyu kangkang ngono. Nggih ngeten. Nggih. Heeh jarene nek dicelukno. Ayo cahayu. Masalah iki sore karo Berti. Weh. Awakmu yo melu son-sonan ngono. Yo. Lho, lagi bocah. Masalah. Ya ampun. Pak kok bodi kesane, Pak. Ora apa-apa, tekane sampeyan le paut iki sing bocah. Ngetung aku enggak? Iya. Ini. Aku manut saiki. Iki ro iki Purbakala ta iki. Purbarini. Kowe manut apa Purbarini? Semu piye? Kaya son-sonan ngono. Tung tak dang tak tung daglak. Tung tak tung. Ora pancen iki takon garap dhewe kok komplak rumah saku kaya. Komplak e. Heeh, kowe tau omongan karo aku. Selamat malam Tretan Sadibi. Sugeng dalu arigato gozaimasu kamsiya kamsam. Ora. Iki piye to, Lah joget kok kaya wong sunat ngono to. Yo kan yang viral itu Om, jogetannya Om. Kae sing ngarep kon lungguh. Ayo. Oh, lungguh. Nggih sing ngajeng ngadeg sing guri lungguh. Iku alik sing ngarep duduk. Wale kaya Kali Pucung luar biasa malam hari ini Iya program Om, ini. luar biasa Niki lah. nguri budaya dengan menggelar wayang koyok ngene. Iya, hari wayang dunia. Dan HWD. dan HWN, Hari Wayang Nasional. Koyok ngene lapangan dibeki deloken sing dodol wong-wong delok padha rek ndelok rene kabeh. Iya no. Iya tontonane ning kene. Iki kok mulai mesti nggawa. Nggawa apa? Nggawa apa? Nggawa ndut. Oh tak wetak nggodhok. Paling gak ya nggawa oleh-oleh Awak apa dhewe nggawa pesan kompak apa. ya. Iya no kekompakan iki penting. Kekompakan penting, Persatuan satu dan kesatuan itu penting. luar biasa, Aku pokoknya satu tenan, no. tujuan nggih Om. Aku tenan aku. Pokok aku engko gekno lagu kae lho. Mbok aku judule lali siji nemo. Aku pokoknya saiki Ngono ya. Pokoknya Oke. dina-dina iki seneng angka 1 tok kowe liyane Ora gak. kowe tok lomba iki sing juara ya semesti. Kembang melati karo kembang turi. Apa? Nomor 1 kemenangan sudah dinanti. Amin. Kembang turi kabeh 1. Ah. Insyaallah rizki mesti dadi. Amin. Allah. Jadi
Neng Afrika apa kae? Neng Afrika budal JI. Nyapa? Apa? Apa Nang Afrika kok budal sih apa enek. Apa ora oleh toh? Blandare apa enek. Atas terselenggaranya Hari Wayang Dunia. Terima kasih Rizky. Sego goreng Apa? Nyapa? Kowe luwe apa Apa piye? mau luwe? Kowe luwe apa piye? aku gak enek awakmu. Wah, aku mau gene bareng to. Gene sing Oh, apik. sego termasuk goreng. beneh kowe. Apa, Bos? Sego goreng. Sego goreng dilebokne kotak bok. Cakep. Kang Rudi Gareng ngarepe debok. Oh gak penak. Mbahmu. Iya, lha iki karepmu priyo? Lah iki rasa mau gene kan mau yo sini iki yo. Lah ya padha ae. Sopo sing ngomong ngarepku debok? Ngarepku sinden iki lho. Lah mah madhep rono ora ngarepmu debok. Lah nyawangmu saiki. Ya, Ayo saiki. sego goreng Heeh. ngarepe sego gurih. Terus karo digareng karo Pak Pre. Ngarepku debok iki lho. Ngarepku debok iki lho. Lah sego gurih ora Pak Pre to, Bos. Kuli Iya, kok iya. bucange. Pak Pre jenggote dawa. Pak Pre iso nerang udan. Kok gak nyuwambung. Kok gak Alhamdulillah. nyambung pantune? Aku saiki ra tak nyambung lagi pantun iki. Kowe ki mbok. Beda. Ngene iki aku arep muni cakem malih muni cokit ngomong mas aku kok ya. Ning sokip Ya. Maning cokep. kudite ireng. Maksudnya Terus Pak Pre jenggote dawa. ora nyambung belas. Ora tak sambung nih. Sebab kula niku nyambunge namung kalih jenengan. Lah iya, awake Lah dhewe lintune kudu mboten saged nyambung kula awake niku. dhewe kudu senasib sepenanggungan satu jiwa satu rasa. Satu rasa, satu jiwa, satu Nah tujuan. itu yang penting. Seperjuangan. Seperjuangan kados Lah ngeten. kuwi lho kuwi gambare ya gareng. Ya gareng. Ngono ki nek kowe karo aku ora dadi siji kan gambare slentem to. Nek tak gambare kan gareng to. Iya, iya, Dadi iya. nek karo aku bersatu ora. Bersatu. Ngono. Lah napa kowe kok melu-melu? Loh, Iki melok. kan derek lho. Lah, kae Pengikut. pengikut. Nah, kalau. Lah iki lho. Gambarnya siapa? Oh, jambel biru itu lali aku. Ya boloku kuwi. Ya. Dadi luar biasa niki Bapak kersane minggah. Minggah. Diaturi minggah Minggah mon nggih, saniki nggih. Ning aku kok njaluk Siapa, tulung ya engko tembangno siji. Lah iya iya. Ini mong. Oke, siap. Son. Iku judule kanggo napa? Kanggo Rizky. Rizky ya. Monggo. Sepote so. Apa sepote? Monggo terserah mana jenengan kula. Ayo lek ngono ya ben semangat ya trotak. Oh iya iya. ngono. Monggo. Oh. Monggo Bapak. Bapak minggah. Gemil kamardikan wonten ning gemil Bapak Rianto. Wah, luar biasa kali Nggih. pucung. Nggih kali pucung. Nggih, kali pucung Anu, niku Pak. sanan kulon. Sanan kulon. Sanan kulon. Nggih, identik sanan kulon lek kali panjenengan mesti apal kabeh. Mesti. Nyat dulur sedaya. Bangke no, buke kan sanan kulon nggih Ibu. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Ah, matur suwun Mas Rudi. Iki Pak Hiburan Haryanto. untuk masyarakat Kali Pucung luar biasa dalam rangka Hari Wayang Hari Wayang Dunia. Nggih. Hari Wayang Dunia nasional. Nasional. Dunia. Nggih. bersama Mas Rudi Gareng, Nggih. Mas Percil dan kawan-kawan. Nggih. Ya. Pun pokoknya niki komplit. Kabeh Juga seragamnya pemuda. biru, Lah nggih no, niki jambul biru. lah nggih. Lah kula kaya kelingan sahabat saya itu kanca ngaji. Iya. Biru niku bisa ditiru kados Ya. jenengan ngoten lho, dermawan. Jambul biru, lambine biru. Nggih. Jambul niku sak jam-jame panggah Mumbul. Ngono. Nggih niki Nggih, kok dulur-dulur enten salam keng kanca kula Mas Kaji Beki. Iki. Ya luar biasa Mas Kaji Beki bersama saya. Mohon doa restu nggih. Supados mangke Alhamdulillah. saged kembali noto Blitar bersama Mas Rudi, Mas Percil dan kawan-kawan. Amin ya rabbal alamin. Monggo. Wis pokok Pak Rianto niku luar biasa. Nggih. Mas Beki nek ndelok asmane nek cara Jawa Cil. Nggih. Beki kuwi saka tembung beki ki leser. Leser. Leser ki untuk melayani. Melayani. Tinggi adah, tinggi Nggih. melayani sapa bae. Leres, Insyaallah leres. bakal melayani warga masyarakat
dengan segenap hati. Amin. Enten sing maose beki. Maksudnya kebek rezeki. Iya. Mugi-mugi Iya. warga masyarakat Blitar tansah kebek rezeki. Nah, Gareng lara sikar rati ureng-ureng. gareng ki wong anu lho. Napa? Disigar terus dijereng-jereng ki ben rata. Oh, berarti niku Clara dalam. Oh tak ketak lu macam di PP ngono ta. Wow. Pak nembang Pak Amin nun sewu nembang. Bapak kudu nembang no. Lah nembang teko nggonku iki. Nadane minor. Apa? Iki lho lah. Apa? Apa ya? Ya, nek penjanmu ya kudu dikancani kanca-kanca presiden. Monggo, ayo bareng-bareng Kabeh nggih, Pak. Nggih. Kene nduk Blitar. sini ngadeg rene, Ayo, ngadeg rene. Niki saderenge Blitar Pak. Iki tumplek Pak niki. Niki kula bengi iki wayangan iki anak-anak tak gua omong Tahu kenal ta iki? Niki ta? Nggih. Naminipun Putri. Menika Lama ndak ketemu ya. Indosari. Indosari Kidul kono. Niki bojo kula Pak, nika ibu kula maratuwa. Lah nika. Nggih. Nika Niki- sampinge nika maratuwa kakung. Iya. Nggih. Oh jandu uduk. Jandu Pak, uduk. Niki lagu niki kagem jenengan Pak. Kalau niki lagu berarti siji ne mung riko. Nah, itu Cil, jaluk aku. Ya romo kanggo Bapak namung joget. Iya, Kersane no. Bapak nembang niku lak mboten Blitar kula mboten. Lho, Niki kerja- mboten mandhap kula. Blitar. Bapak ki ora mung Blitar tok lho. Napa? Caping gunung ya iso. Nggih, iki kula- Blitar kutha cilik sing kawentar Kawentar, ya bisa. nggih. Kula- Derek Pak, sing pundi? Nggih. Pak. Blitar Pak. Blitar Blitar. Blitar mawon, nggih. Aku lara Blitar enggak Pak. Iya no pyong-pyong. Iya no awake dhewe kudu kaya mangkon. Ayo melo no Mas. Oke siap. Kowe kudu ngancani Budal iso. Pak E. Nggih, siap. Matur niki terus Ah. lampahne balenipun. Apa ngomong apa kowe? Matur niki lasih lanjutne melih. Lho, dilanjutne yo pen ora Nggih. yo pen to kaya rumah sakit. Yo, cok. Cici. Long. Oh. Oh ah, oh. Matur nuwun Bapak. Nggih, kiraken Berkahipun Siap. Tembang Blitar muga-muga menika bener-bener Blitar bersatu. Amin. Alhamdulillah sehat selalu nggih Pak Nggih. Rianto. Muga-muga terus Nggih. wayang nang Kabupaten Blitar terus Amin. moncer. Amin. Ya Rabbal alamin. Nggih. Tidak Siap. lupa Cil sampaikan salamku terhadap sahabat saya Mas Oke. Kaji Beki nggih. Pak sembah nuwun nggih Pak. Dherekaken. Sembah nuwun berkahipun Tembang Blitar Nggih. kawentar. Kawentar karena Wah, Bapak dan- itu emang seorang seniman. Loh. Niki wong ningali wayang mau ringgit wong ngertos. Lho, kaya lakone kok kene, Cil. Loh, Oh niko iya. ngajengi ngomong ngeten. Siji niki ora mung demen tok ning pancen ya tau. Nggih. Beda karo kowe lho. Wayang kuwi alah ngono ya ben ora ya ben. Kowe tak Nggih, ngono. nggih emang ngoten Model niku. lek karo aku kan ngono kuwi. Nggih, lah kalau kula Nek dalang liya mau koreksi. Nggih, kula koreksi. Kowe ngene lho, bayam jebol kowe kurang ini. Pak sembah nuwun, Pak sembah nuwun. Diderek kene Mataram. Oke, Diderek kene kula tak Mataram. dereki. Oke. Siap-siap deraken kula lanjutaken. Oke, sangat bagus. Terima kasih ya. Sudah tak sentem rombol ini. Derek no Pak E. Pak Rianto, ojo nganti. Kene ono Putri Sartono.